iku lino sing neng sawah biasane. Lah apa? Anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Eh, piye ta? Gawan. Lho saking neng sawah kan ado. Iya iya. Kabotan. Aku padha karo neng bering arjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolan. Iki Bu Guru SDSB. Apa SDSB? Semok depan, semok belakang. Oh, pengen, pengen. Ah, penggemare Pak Tatin. Nggih. Ya. Nggih, kan apa? Nembang apa, Piai Loro? Ya. Wah, yo iki pas banget iki Mbak Tatin lemu, Mas Wis ben lemu. Tonjok lemu. Mbak Ayu lemu, Mas Aldo yo lemu. Wah, pesen ndek anak apa bal voli. Mengko terakhir arep tak jodhokke, Junet karo Prastiwi. Saiki nggih, Mbak. Cocok. Cocok nek. Kowe lho kuwi jan malah kaya lombok temumpang tahu kuwi kok. Neng aku mesake Mbak Prastiwi, Bos. Yeah. Malam pertama mesti opnam. Kok sebab raja-raja untune? Ayo, tembangnya apa? Ya, Mbak. Aku enten pamundutan, Pak. Apa? Menapa? Gerejakan. Oh iya, dibawani Piai Loro. Ya. Monggo. Matur sembah nuwun Allah. Luar biasa. Ya, meriah ya mak. Panjenengane Pak Haji Dam Samami nek gawe acara pancen luar biasa no. Ya, ya pancen bener. Heeh. Ning iki wis wajib matur nuwun. Ya. Wajibe matur nuwun piye? Biasane nek wayang ngarepe kuwi lagu dangdut. Engko rampung dangdut wah penonton ki wis kaya dilatih kirik kae no. Ya. Ning luar biasa iki isih padha ajeg tegese masyarakat Bantul lan sak kiwa tengene iki kejaba tresna karo lagu-lagune Mas Didi Kempot ning ya ora ninggal marang seni tradisi ya kuwi wayang kulit. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo penyanyi Bapak Haji Dam Samawi sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Kanthi adicara ya kuwi resepsi wong cilik. Ya. Kabukten sing padha rawuh sak lapangan meh kemput nok iki nok. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ya, iki mau wiwite wis kewengen. Ya. Jane aku mau dinehi ancer-ancer supaya wiwite kuwi jam 10. Ya. Aku meso ngenyang mbok setengah 11 aku yang ngono. Penak men kowe le nyambut gawe. Lah iya saking gayenge kok ya ana wong aku ya pecinta anu apa jenenge iki lagune Mas Didi Kempot. Aku mau jane arep nyumbang nyanyi. Wo. Oh. Ning ora wani. Ha iya. Ya iso ora dadi ngopo, Mak. Heeh. Iki bintang tamu ana telu sapa wae sing didhawuhi karo bapak-bapak panitia menyang Mas Wisben, Mas Junet karo Mas Aduh telek kebu. Iwak kebu. Heeh, iwak kebu lali aku. Oh iya. Matur suwun. Heeh. Menku padha ngaturake wigatine bengi iki nok. Ya.
ayo podo diaturi supaya jumeneng. Mangga Mas Wisben, Mas Junet, yo. Engko bek kolaborasi karo sinden-sindene awake dhewe. Yo, pancen bener. Heeh. Ayo. Yo. Ayo, bek. Nyuwun sewu. Nggih. Yo, Mbok. Ngucapke sik nek jare ketemu. Oh, minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih, sami-sami. Masih bulan Sawal. Iya, iya. Karena wong Jawa iki ngomongi Sahwal, sahi lunas, wal ki ucul. Dadi nek ndek utang Sahwal, wis mesti ucul. Ya nek ucul. Ora ini nek cah telu ngene iki. Heeh. Iki rak resepsi cilik. Resepsi wong cilik. Wong cilik sing katut wong cilik meng aku lho iki. Heh? Heh? Gede-gede kabeh iki. Kowe cilik ning boros gak nuntu rek kowe iki. Lho, borose mergo apa? Heh? Mergone? Ah nek liyane iki gingsul ping loro, telu iki gingsul kok 16. Boros kowe jenenge. Ora kowe sing penting iki ning Bantul. Iki kene iki sing asli Bantul ping Aldo. Asli Bantul asli. Iki sing jenenge tlatah Bantul kuwi sing kondang ngerti Aldo. Bantul karo jarane desa-desa Bantul ngerti. Bantul kejaman dhisik kowe ditata jeneng-jeneng kampung kowe. Sing dia seneng, sing dia seneng ngerokok. Kui ben ra ganggu kanca-kancane digaeke sisih kidul cerak laut. Jenenge mulo kampunge jenenge Kretek. Ora ono kampung filter. Ora Kretek kidul ya gitu. Terus neng kono dipilih meneh sing pinter-pinter digaeke lore. Kampung ngendi, Jo? Pondong. Pondong, pondong. Halo pondong. Oh, pondong. Ah ngalor meneh sing dia seneng dodolan digaeke kono kampunge jenenge Bakulan. Bakulane warna-warna ya. Oh, wingi ana sak dol pitik. Heeh. Ora payu telung dina. Apa? Ah kene iki nek prapatan. Apa? Pal Batang. Oh, Bakulan ngene Pal Batang. Pal Batang. Bakulan ngetan. Heeh. Kuwi ana kampung desa sing rupane kaya Aldo. Apa? Barongan. Lambemu. Iya. Halo. Aku ini biar mengenal Bantul sitik-sitik. Kono ki cedak alun kono kuwi ngetan pasar ngetan. Pasar ngetan. Kono ana lapangan. Kono ki biar nanggur kampung neng kono gaene rondo dodolanan kuwi. Remi. Kampunge jenenge? Kasutan. Pasutan. Kasutan pas bodo-bodo do nyumet mercon. Neng kono kae yo jeblukan. Jebukan. Jebukan, jeblukan. Mbak Kulan ngelor. Terus kono kae kampunge do tabrakan. Bus, bus. Mula jenenge kampunge Gabrusan. Gabrusan. Heeh, kuwi mengalor. Ngalor. Ngalor terus. Ngalor terus tekan daerah nggon piramid kono kae. Piramid, ha kuwi kaya rupamu prapat. Apa kowe? Druwo. Angger demen tok tiba aku to, Ben. Ayo kowe aku ngerti kok iki poke engko aku ngerti. Apa, Bos? Piramid ngetan ono kampung wedok kabeh jenenge Ngipik, ha ta. Ora apa-apa angger anik ra melu aman. Bang, aku tak delok angger anik ra melu aman. Berarti piramid ngetan ngetan wae wedok kabeh nggih. Wedok kabeh. Uga cerak-cerak karang kajen nggih malah nang kabeh, Bos. Endi? Ngendi? Manukan. Aku iki ketemune ning jalan kali urang. Pundi? 403. Daerah kono kuwi. Andene Bantul kuwi sitok. Si wedok ora mung ngipik. Ngendi? Kene iki tembi iki ya wedok. Tembi. Nek jalan Bantul ngalor, kuwi kampung sing wong ora iso lunga-lunga. Wih, ngendi? Cepet. Jaman London dhisik cepet iso lunga dikeki linggis. Heeh. Oh, dongkelen, dongkelen. Oh, dongkelen. Kampunge dongkelan. Ah, dongkelan ngalor kuwi wis pas ngono kuwi. Ngopo? Pasti. Rumah sik rumah saku kok iki kok ming kampung terus to. Acarane diaturke. Oh, niku wau diaturke nek acarane resepsi wong cilik. Ki pae Pak Edam Sawah iku wah sing jenenge ngrangkul karo wong cilik wis luar biasa. Semene iki cilik kabeh wong kademen dadi ming sak mlinjo. Angger ra ono ani aman aku. Ket mau tak goleki ani. Aku karo ani seneng e. Moga menika acarane wonten resepsi. Lha iki panjenengan dipun anu diatur supaya mbiyo warake acarane menika menapa? Ora ngerti sik basane apik kowe. Kowe nek kowe sing basane apik.
Sik kowe percita tasakuran menyambut Bapak Haji Idam Samawi. Nggih, menika ulang tahun. Kalian ulang tahun. Ulang tahun apa, Mas? Ulang tahun Pancasila yang ke-74 dan ulang tahun Pak Idam yang ke-69, Bos. Weh. Apal aku anggur lunas apal aku. Nggih, pokoke nek bulane Juni iki mesti tokoh-tokoh ulang tahun Pak Karno ya Juni, Pancasila lahir Juni. Pak Jokowi ya dilalah Juni. Tokoh-tokoh kabeh. Mas Seno ki ya Juni. Oh, tenane. Sing kandha sapa? Jope akeh Juni ngono lho Karno. Oh iya. Nek wingi sepi. Ayo matur sik apik. Ayo sik apik, Net. Mas Junet. Sing bagus dhewe yo. Bapak-bapak, ibu-ibu, sikile gopak ora oleh mlebu. Ya lucu ya. Tak anu to, aja deyeli nek ora dipidhato ki. Iya. Basa Jawa kena, Indonesia kena supaya penonton ki ngerti. Iya, ben do ngerti. Apa ngerti ana sing ra iso basa Jawa kan badan reca barang. Ora suri namane ya teko. Iya. Singkat, padat, jelas. Nek Jawa kuwi kesuwen supaya penonton. Heeh. Tadi nek kanca-kanca ning Bantul ngene kan do ngerti kabeh nek Jonet ki iso pidhato. Iya. Sing penting intine acara ki apa? Heeh. Ulang tahun karo karo ulang tahun. Oh, do tak kekrek cangkem. Sing arep pidhato aku. Dikekrek ben cangkeme padha kowe ngono apa? Pokoke sing aku anggere omong ora usah diyeli to. Iya. Sing wis ngerti ora usah tak sebutke. Heeh. Oh, dalu menika. Wis ngerti nek iki bengi. Dalu menika. Wis lampune murup dalu. Wis merongos pekok. Jijiki turu ngora. Urip meneh. Baya ben kok ya dunake merongos. Lah wis bengi anu selamat malam Sugeng Dalu. Ah Mas Jonet ki merongos pekok sampean ki lemu gagah ompong ayo iki. Ora ana pilihane ya ta. Kula ge ompong e. Kula nek anu bos, tiru-tiru jenis motor sing saiki. Apa? Matic tanpa gigi. Ya ora nek iku jebles Trans Jogja. Eh kowe ya ompong. Aku ya jebles edo. Jebles Trans Jogja. Ayo, yang sudah tahu tidak usah disebutkan. Mempersingkat waktu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, wis ngerti nek kae bapak-bapak, ibu-ibu. Rawuh kabeh. Kula wonten ning mriki. Lah iya, kowe ning kene penonton ning kono. Penonton kene kebak lho ya. Wis do ngerti nek kowe iki ning kene sing muni ning bolong sapa? Bolong wis tutup. Kandhane yo. Germane aduh soalnya. Lambemu. Ngrumaosi guling, ya kula menika namung menungso limrah. Ha iya sing aran kowe celeng ya sapa? Kowe iki menungso lumrah. Dirasah to wong. Rasah. Nggih. Matur nuwun. Weh. Ha kowe matur nuwun iki lho. Lah kowe mung do gaplek wae. Intine anu iki lho, Pak Idam ning kono ya. Lah iya nek pidhato ning aja nganti nyebut jenenge wong ndak dikira KKN. Oh iya. Di rasah nyebut jenenge. Ora. Aja nganti nyinggung jenenge wong. Apa meneh anggota tubuh ora ana. Oh iya. Kowe engko di mlebokke ning netizen. Nah. Ndak dadi buli. Iya. Jenenge wong Sugeng. Saya Sugeng parkir. Wis rasah nyebutke jeneng kanca, jeneng wong. Sugeng parkir. Pujo lan pujo gawe wedang oleh Witoring Buri. Pujo yo ana teko. Kanthi ingkang kanthi seksi konsumsi. Oh. Matur nuwun. Wes gak langsung cek ngono apa? Nggih. Ya ngene wae to. Aku sing bahasa Indonesia kuwi sing basa Jawa. Oh iya. Ah ben ngerti sing ngono sing bahasa Indonesia ben. Sing mungkin saka luar kota ngerti. Heeh, mau ono Suriname bareng mau. Iya diartekke kabeh. Oh bapak-bapak ibu-ibu, aku ngapa? Kuwi basa Jawa sing halus. Basa Jawa halus. Jonet sing Indonesia. Bapak-bapak ibu-ibu. Bapak-bapak sarta ibu-ibu pada malam hari ini Induk Jawa ya. Jawa wonten ing dalu menika sungguh sangat berbahagia. Sungguh ki apa ya? Saestu sangat ngremenaken manahku. Kita bisa berkumpul di tempat ini. Awak pun piyambak saged makem paling papan mriki. Ape. Kita bisa saling bertatap. Kose iki ya salah. Awakipun piyambak ki ndase nendi? Ndasipun wonten griya. Kula ora isa terus piye kuwi? Ndase ning omah kuwi sikatan piye? Sikatan bali sik no. Pak Kempal wonten papan mriki. Nah, kita bisa saling bertatap muka. Kita saged anjebresaken rai. Eh, tatap muka. Tatap ki apa? Tatap ki jebles. Muka rai. Ayo jebresaken rai. Malam hari ini dalu menika ada berbagai hadiah wonten mawarni-warni bebingah yang akan kita bagikan. Ingkang badhe kita dumaken. Ya. Yang pertama ingkang angka setunggal berupa awujud burung kakak tua. Kok manuk-manuk asik. Iki cinta lingkungan. Oh, cinta. Apa? Burung kakak tua. Peksi kang masepuh. Apa? Kang masepuh.
kakak tua, kakak Kang Mas. Oh, peksi Kang Mas sepuh. Yo penting pun nono ngerti. Yang kedua, ingkang kangkong kalih berupa awujud burung puter. Peksi mumet. Puter kang mumet itu. Mucuk kowe muter jagane mumet. Sedangkan yang ketiga, kan ingkang kangkong tiga berupa awujud burung puyuh. Liane ra ono apa mana? Ra ono. Iki gedhe jur cilik jur. Nah. Awujud burung puyuh. Peksi anyang-anyangan. Kok mesti anyang-anyangan? Ya, cerat-cerat anyang-anyangan. Peksi kok anyang-anyangan ki ra ono. Malam ini dalu menika juga dihadiri ugi pun rawuhi Bapak Kepala Desa Bapak Sirah Dusun. Sirah Dusun. Wis bab kepala kepalae sirah ya nen. Dusun kok ya? Ha iya. Dan nanti juga lan mangke ugi hadiah bebingah seekor. Heeh. Seekor ya, Bang. Setunggal buntut, setunggal buntut. Buntut tikus. Ya, metu ngawur kok basa Jawa karo. Iki acarane apa? Pun aturi. Lho, wis tak omongi to. Acarane iki ulang tahun Pancasila karo ulang tahun Pak Idam yang ke-69. Lho, Pak Idam diaturi rawuh rene. Oh, Pak Idam rawuh. Muh, kasih jalan, kasih jalan. Kasih jalan. Niki Pak Idam nderek minggah, Bu. Oh, nggih, siap, monggo. Pak Idam. Turuk, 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 turuk. Turuk. Dale mengke ndak gedangon gitu. Sumangga Bapak Haji Idam Samawi. Haji Guyon guyon ni. Pun dawuh menapa? Ah menika no badhe sami nenggo menapa mbok bilih wonten ingkang ingkang rawuh sampun telat kala wau Pak Pak Idam wau sampun pidhato lha menika mbok bilih wigatining dalu menika menapa Pak? Inggih Pak Idam. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek-sedherek kula sedaya ingkang sepindah kula badhe matur nuwun dhumateng panjenengan sedaya awit panyengkuyung panjenengan sedaya saya kembali mendapat amanah menjadi anggota DPR RI. Tepuk tangan dulu. Hadir menika. Yeah. Saya mohon doa restu panjenengan. Estu-estu kula saged membawa semua aspirasi masyarakat DIY dalam upaya menatap masa depan. Amin. Daerah istimewa Yogyakarta ingkang saklangkung sae. Amin. Minggahipun malih Negara Kesatuan Republik Indonesia ingkang saklangkung sae. Amin. Kala wau saya sampaikan bahwa saya ingin mengajak panjenengan sedoyo untuk bersama-sama Idam Samawi pasang badan menghadapi siapapun juga yang mau mencoba mengganti Pancasila. Sanggup Bapak Ibu? Sanggup. Kanthi menika panjenengan termasuk warga negara Indonesia sing waras. Apa napa sing ajeng ganti Pancasila niku sing boten waras. Napa enten Pak Idam napa? Wonten. Kadose wae dalu mung setunggal lho niki. Ngaten, dados NKRI ini awake dhewe iso tetep utuh. Itu ketika dasar negara ideologi bangsanya ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
menika semua warga niki nyuwun sewu. Terus pundi, Pak? Para dancer-dancer sedaya menapa badhe nganu napa mengikuti pagelaran Ringgit Purwo menika. Nggih, nggih. Mangke nek saya kok kan pidato mesake. Ha nggih. Nggih, nggih. Yang disainipun mila dagelan kok singkat kemawon. Nggih. Menika lajeng pun lajeng lakonipun boten sami. 12 mawon. Nah, sak menika nen. Nuwun sewu Pak Idam. Niku mung padune gemang nyambut gawe. Walah. Nggih mboten, bos niki kan ulang tahun juga Pancasila, betul Pak Idam ya? Yeah. Juga ulang tahun Pak Idam. Ini yeah. Ulang tahun. Besok syukuran lagi Pak Idam setelah menjadi anggota DPR RI, wayangan meneh. Weh. Nek ora wayangan rugi. Sing rugi sapa, Du? Aku ora ana tanggapan. Jadi Pancasila itu lahirnya 1 Juni 1945 dipidatokan oleh niki simbolnya tentang peci kulo dipidatokan oleh Bung Karno di depan Dokuriciu Sonpe Coasake panganan apa niku? Badan Penyelidik Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia dipidatokan pada tanggal 1 Juni 1945. Tadi di depan saya kemukakan bahwa namung Pancasila yang mampu mempersatukan Indonesia ini adewe Sabang Merauke Miangas Pulau Rote. Terus batas Indonesia paling timur niku Merauke, batas Indonesia paling barat Sabang, batas Indonesia paling utara Miangas, batas Indonesia paling selatan Pulau Rote. Bapak Ibu pun nonton sing pun tidak ada dumugi Jepang. Dereng. Alhamdulillah kalau sampun nate. Aku betul ngajak ngajak. Menawi apa dhewe numpak motor mabur saking Jakarta dumugi Tokyo, Jakarta ibu kota Indonesia, Tokyo ibu kota Jepang butuh waktu 7 jam. 7 jam. Padahal itu harus terbang minimal di atas 4 negara. Ning nek awake dhewe numpak montor mabur sing padha niku wau saking Sabang dumugi Merauke butuh wektu 10 jam. Di atas berapa negara? Satu negara. Sabang Merauke no namung satu negara. Namine napa? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dadi negarane dhewe ini gede banget. Jakarta Jepang ming 7 jam. Mabur di atas 4 negara. Sabang Merauke butuh waktu 10 jam, di atas satu negara. Negara ini awake dhewe sing gedhe niki sugih tenan. Nah, kita berupaya yang dipimpin oleh Bapak Insinyur Haji Joko Widodo mencoba untuk mewujudkan Negara Kesatuan Republik Indonesia nek cara islame baldatun thayyibatun warubun ghafur, nek cara jawane gemah ripah lojinawi kerto titi tentrem raharjo. Matur nuwun. Nggih, Bapak. Matur nuwun, Bapak. Matur nuwun, Pak. Semoga sukses untuk mengemban tugas-tugas menika nggih, Pak. Ya, kita doakan sama-sama. Amin. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk Bapak, Bapak Idam Samawi. Idam Samawi. Aku iki ngefan karo Pak Idam. Kok iso? Weh, anakku wingi lahir, ceprot tak nyun sewu Pak, tak jenengi Idam Samawi. Wah, mbuh ape, saking ngepene. Kaya Pak Idam. Terus bojoku nesu, bojoku nesu. Aku nesune? Pak Idam kan toko yang bagus. Pak Idam ki toko lho mah ngono. Lah iya. Tak jenengi Idam sama bojoku nesu. Merkane anakku wedok. Dia tak tambahi. Sapa? Sri Idam Samawi. Teng wedok nanti tambah iki idola lho Pak Idam lho kabeh nek idola kadang kan ngono-ngono lho kabeh tak jenengi kuwi bul wedok anak nggih monggo nggih monggo kaya dipun selingi nggih Mas nggih monggo sami monggo monggo Mbak wektune nyrepek ori sarumiyin jumeneng monggo ya ngaturake tetembangan ya arepa ya ora padha karo Mas Didi Kempot ning ya sak ora-orane iso nglipur para lenggah no ya luar biasa sing padha rawuh bengi iki ketambahan streaming kuno ya channel Dalang Sena sing nonton bengi iki hampir 6000 piyayi sak dunia. Wah, ya luar biasa. Heeh. Dadi akeh banget sing padha mirsani bengi iki ya. Yo, Mbak Orisa. Nggih, Mbak. Yo. Nembang apa? Napa, Pak? Sakarmu bebas iki bengi iki seneng-seneng tasakuran. Yo. Langgam rengu nggih, Pak. Sing gayeng-gayeng wae. Yo. Yo, rengu dibawani. Mangga. Memanise
Merati. Milih salah siji pendamping kuwi lho ndak medho ting ting ding delongop. Apa Mas Jonet apa? Aduh. Wis cocok lah guys. Ya jelas to sinden sinden ayu iki pendampinge cah bagus. Ora. Ketoke gedhe ngene ning cerdas. Ah wong cetok kok bentuke kaya plangkok. Lho sampingan kula napa, Bos? Weh. Apa urung sampinganmu apa? Pilot. Pilot piye? Pilot merpati. Pesawat. Dudu ngepleki dara ni lho. Rumangsa. Kae pilot rak ya sing anu motor bangkolong. Kuwi nek sik resmi aku pilot enggak berdara iki lho. Nang lapak-lapak. Halo, Mas. Halo, sayang. Nan riyen. Sinten? Oriza. Roy Kiyoshi. Sapa? Roy Kiyoshi. Roy Kiyoshi. Cuma rambutnya gosong ngono kae. Kakak kula Roy Gedeg. Roy Gedeg. Niki Rai Remuk nih. Dirayu, dirayu. Iya. Dek. Dek. Iya, Mas. Kamu tahu kenapa malam ini lampunya terangnya hanya sedikit? Kenapa sih, Mas? Soale sing paling terang okeh menerangi hatimu, sayang. Eh, mutiar. Pinter do ngrayu do pinter. Kandhan yang Dik. Maratua kowe tak rayu. Sik aku tak ngrayu. Weh, maratua tak rayu. Heeh, saiki lho. Ora oleh. Lunga saiki. Dik. Dalem, Kang Mas. Bapakmu tukang tukang ojek ya? Kok tahu sih? Eh, kecemplung selokan ning kono, Mas. Sakake lho. Wah, iki bangun ya. Iki Jonet Cetro. Jeremy Thomas. Wah. Kok iso Jeremy Thomas iki ngopo? Jeremy Thomas iki. Kowe nek goleki omahku Jonet ora ana sing ngerti. Nane, kowe nek goleki aku ning nggonku desaku iki Jeremy Thomas. Kok iso net? Omahku pinggir gang. Heeh. Rame buat. Wis, pendak esuk iki aku gaene ngewangi bojoku. Oh, ngewangi apa? Mangkel bojoku bar ngombahi. Ombah tak bersih ae. Arep tak sampirke ana wong liwat. Wah, Jeremy Thomas. Oh, kumpenge bosok. Kae Jeremy Thomas, ora Jeremy. Jeremy Thomas. Ngrayu net. Rayu. Dek. Iya, Mas. Bapakmu jual sate ya, Dik? Kok tahu sih? Wedhuse do nang kene iki lho, Dik. Wedhuse gedhe men. Gedhe iki lho. Omahe groso. Omahe kono kae. Asem tenan. Lho ora ngrayu. Iki wedhus kok semene iki. Aku mbahne kok. Niki kebo. Tak takoni, Dik. Pripun? Dik. Kenapa matahari terbit dari ufuk sebelah timur? Kenapa ya? Enggak tahu ya? Enggak tahu. Kenapa bulan terbit dari sebelah barat, Dik? Kenapa ya? Enggak tahu juga. Rasa dibek bojo goblok banget kok ora ngerti. Kok iso? Apa ora ngerti? Heeh ya. Apa radeng ya, Dik? Nggih. Kamu suka coklat? Apik. Suka. Ya kene dite tak tukok kene. Wah! Melarat. Aku keremen to, Mas. Oh, kere aku. Wong lanang kok kere iki lho. Karo diteruske. Teruske, Mbak. Teruske yo. Dipenggal-penggal ngono. Ayo, jusine niku wedhus-wedhus niku wedhus. Wedhus nggih. Wedhus niku. Jong niku snack kowe. Nek wong nek ya terus. Aneh. Pacakane kaya wedhus. Kowe cempene. Iya. Nek dinai kesempatan ku wong telu ku ngiyip banget wong srak suwene urip ora tau weruh wong wedok ayu. Paling-paling wedhus ayu dibengesi nika e. Nggih. Ana gandhe aslo mas wira gane. Oh iya. Manu mengko aku arep ngaturke lelagon kagem Pak Haji Idam Samawi. Wah, sae meneh. Yeah. Yeah. Mengko dikurke no, judule yeah. Apa? Bung Karno Putra Fajar. Oh iya. Engko diaturke, Pak. Heeh. Terus muntang
muntang manteng tan jenak kang masih roduh wong bagus neno neno gampang teman ambek beda ya mangga nano nena engko terus mlebu ndandut ya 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 engko mlebu cidro ha iya panggri ora tenan tak keplak iki. Ya ora iso gamelan kok nggo citra. Yo. Oh,
Nggih. Matur nuwun, Dek Risa. Manora. Sami-sami. Bareng tok tembangke weduse dong lingsor to yo. Ya wedus-wedus kene. Kene wedus cilik to wedus gedhe. Nggih, wah ya kan. Wedus kondang ning kene. Ngadepi aku mau bar petuk bojone. Aduh. Sapa? Banjur ngetke Orisa kuwi jan ya wis beda banget. Ya beda wong ngetke Orisa kuwi wah jan pading wajah iki. Jenenge idepe nu ketok anu damar kanginan. Oh, Orisa. Orisa. Salon mau ngetke bojomu kudu alas kobongan. Ya beda no ya. Oh, bojoku kuwi lambene mlarak sempal kok nek. Aja keloro-loro ora. Ayo sing ngeci opo, Bos? Delok kostume kompak lho. Jarike wis Sido Mukti. Ya kebayake Sido Mulya. Apik. Sandale ben sandale Sido Pedhot. Ora samlak mlaku tekan iki ora. Kok Sido Pedhot? Kompak. Kabeh sing jenenge. Oh, engkang mau dipun badhe dipun anu? Nggih, menika badhe kula aturaken menawi Bapak Haji Jam Samawi. Oh, nggih. Mligi menika nggih, mligi. Iya, sangat-sangat menyanjung sama Bung Karno. Wah, ya mula lagune iki Bung Karno Putra Fajar. Ya Bung Karno Putra Fajar. Menika Kur nggih Mbak Cangkir. Kur menika Mars. Menika anggitanipun sinten menika? Anggitanipun panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo menika setunggiling pepundhen dalang saking Blitar. Oh iya. Iki karyane panjenengane diaturake no. Ya. Monggo dibawani kakung sik. Heeh, engko bar kuwi terus guyon-guyon meneh. Ya. Monggo, monggo. Mas Katno, yuk. Macan mati ninggal ulang. Macan mati ninggal ulang. Yen to ninggal kading tan prapeto jan mata mo ninggal asmo kondo ambre cakat royone cakat royone kseni seni risang proklamator aku risang proklamator agung ya datan lian Bung Karno datan lian Bung Karno bela bangsa tekeng pati sang penduduk Pancasila dasar negeri. Yo, yo, sing yakin wae balungane bareng, monggo, yuk. Putra Fajar iya sanget pemimpitan cayane padha iku pitutiwi era pasane ing desa
pisan Bung Karno lelung lidah ayo terus mega Bung Karno enggak secara naik lagi. Coba bareng ngerasa nganggo nganu apa jenis ini? Gamelan? Ya men penyanyi Pak Haji Dam le midang atake ya cetok ya satu, dua, tiga, ya Bung Karno putra pajar bias saka bumi Blitar cahyane madangi bumi pertiwi bela bangsa mre Indonesia merdeka sukalilo tekalino tekeng lino Bung Karno Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan Bung Karno penyambung lidah rakyat terus kumeka Bung Karno tunggal sejarah kemerdekaan. Nah, matur sembah nuwun. Ya. Ki mau lagu Bung Karno Putra Fajar. Ngono ya, Mak. Ayo pedus-pedus. Ayo Des. Anggere lagune muni kok terus ding-ding. Jodoh Liga. Iki mau nek Bung Karno jaman saiki, Dok. Iki seorang superhero, Ki Pak Idam nggih. Superhero. Superhero. Pak Bung Karno kuwi. Oh. Ade wong telu ya gawe grup superhero. Oh, dadi grup kuwi ben terkenal nganggo jeneng superhero. Contone bisa Superman. Oh. Grup telu Superman. Gawe grup jenenge Superman. Superman sing iso mabur. Oh, ndelokke motone kuwi. Nang kleru iso tak ajar aku ora seneng Superman ngono. Nek kleru Superman bapakku. Oh, ganti-ganti. Wong bakane kleru ora dijak kowe. Dijakne lho kowe. Berarti trio Superman. Superman aja Superman. Superman. Oh, ketemu ning dalan. Halo, Men. Halo, Per. Halo, Su. Lah kan jenenge halo bos. Superman. Superman. Pindah. Kowe kene, kene. Ya iso. Kene. Kowe ketemu jone. Superman. Superman. Halo, Men. Halo, Per. Halo, Su. Apik ya, Per ya. Apik ta, Su? Anu e, Per. Piye, Su? Eh, kowe Su. Oh, Su ne kono kok. Aku wong loro. Sing penting sik kuwi aku Su. Superman. Lakon kowe. Umpama ning kene, umpama lho kowe mau nyebrang dalan gedhe. Heeh. Ana asu gedhe karo asu cilik. Heeh. Bapakne rombokne ning kono anake melu. Heeh. Asu cilik anake nyebrang cret no kuwi. Bapakne asu nesu ra? Ya nesu. Sabar Ben, sabar. Nesu. Sabar jenenge alangan iki ra tah dinesoni Ben. Anakku asu kok. Kowe iki kire ya, Du. Lah ya kan ngomong toh, anake tabrak dir mati. Nesu. Bapakne asu nesu ra? Nesu. Sabar Ben, kuwi alangan tabrak motor. Ya ponakanmu dhewe, Dok. Piye lho keluar tau pedus ya rumah saku kok malah do cucu-cucuan Mbak Elisa ayo dikandani Mbak Elisa kandani yo cepet-cepetan Mbak Is kripik gedang kripik telo idulane aku iki Elisa yo yes idulane mas banget iki menunjukkan Indonesia seperti yang di ngendikake Pak Idam Sabang sampai Merauke ini ternyata juga Indonesia mini. Kamu dari Indonesia bagaimana Mbak Timur. Elis. Timur nika Pak Idam. Oh. Tapi nek waktu isih tengah, isih WIT. Oh, waktu Indonesia tengah. Iya, waktu Indonesia tengah. Iya. Oh. Oh. WIT dari Sulawesi Ita. Ya? Iya, Sulawesi tengah. Sulawesi yeah. Ngene lho. Sulawesi sik ngene lho, ngene. Oh, gambare. Ka, gambare. Pulau Ka. Kowe nek kowe Kalimantan kowe. Apa? Kok kan? Ini lho nek pulau ini Kalimantan gede. Oh iya gede. Yang Mbak. Sini ya? Iya. Kamu yang di Yang di sini dekat lehernya. Oh. Jadi Sulawesi.
Yo kono Makassar ngisor. Kene iki Palu kene iki. Eh, Ning. Ora. Iya sing dhuwur Sulawesi iku wis. Manado dhuwur Manado. Iya, atas Goron Manado. Manado ning go dhuwur jarak kene iki. Makassar kene Makassar. Makassar ngisor dhewe yo kene. Kelek-kelek kuwi ngon kelek. Yo kuwi Palu yo. Yo Palu. Kelek. Kene iki Palu ya. Ngene iki ben Makassar ngerti dhewe. Manado. Ngisor mo apa? Makassar ngisor dhewe. Kene iku du Palu. Apa? Biak. Ya iki kono Papua. Sulawesi ono biak. Oh, oh ya. Radong pulo. Oh, IPS kowe leh 5. Kulo iki Indonesia merono ngandani. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Tembang kangen apa? Kamu mau ngaturaken. Mau mengucapkan apa? Ngaturaken sunggeng sunggeng ambal warso warso enggal. Sugeng. Ambal warso. Ambal warso. Selamat ulang tahun, happy birthday. Ya. Nambal warso iki lho. Warso iki bocor apa? Ambal warso. Ambal. Oh, ambal. Ya, ambal. Ambal, ambal besar. Gagem Bapak Idam. Gagem Bapak Idam, semoga nanti mugi-mugi. Mugi-mugi. Napa? Panjang umur. Panjang yuswa. Nggih. Sehat. Sehat. Banyak rezeki. Banyak rezeki dadi panutan rakyat. Amin. Tondalan ning benjang, benjang nanggap wayang male. Benjang nanggap wayang male Pak Sino Malis. Jenenge kula male dakilane mboten sakniki. Oh, Bali we, Bali, Bali, Bali. Ali, ben ben ben. Nek mateni sinden iki hukumane. Sik, kono bayar akeh bintang tamune, aku iki min 300 wis saksone aku iki. Mangsane bae. Wah, bintang tamu kok nggawa son. Nggawa son dhewe, ndi sone, Mas? Nang mburi son. Oh, nang mburi. Nggih, kalih ulang ambel warsane Pancasila. Pancasila ya Pancasila ya Pancasila. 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 Wono sak jangan saiki ora kena disebut nganggo ora iso. Harus Pancasila. Arep nganggo basa Jawa tetep harus mengucapkan Pancasila. Pancasila pakai Pancasila karena dari bahasa Sanskerta. Nangka ya nangka. Nangka aja nganggo. Nangka nongko. Wis rasa-rasa. Mata moto. Yo wis rasa-rasa. Tetap Pancasila ulang tahun yang ke-74. 74. Jadi masih di bulan Juni. Sajane tanggal 1. Betul tanggal 1. Di itu dirumuskan tadi tanggal 29 Mei tahun 1945 sampai ke tanggal 1. Oh ya itu tadi sudah disebutkan sama Pak Idam. Dokun Sunjung. Kosakai ya BPUPKI. Wes suarane teng pecotot ya pinter ya. Oh cajar, cajar pada ke, kaya tujuan bangsa Indonesia kudu dicerdaskan, mencerdaskan. Berarti pemuda-pemudi sekarang kan lebih guru ya? Kudu ngono. Cerdas. Dagelan yo intelek, orang jerone telek dudu, tapi intelek kudu iso mikir. Cerdas. Aku rame kok. Sami-sami. Ben, tak tesnya delok Ben. Apa tes? Remaja sekarang harus otak komputer kecerdasan. Ah iya. Berpikir cepat. Berpikir. Nah, tapi belum tentu. Ketok ayu ngene iki ning kecerdasannya belum tentu cepat. Oh, iya. Yo rada 7500 kalian 8079 berapa? Ora ngerti kesuwen. ICU ne rendah. ICU yo apa? IQ om. Loh, nek enggak punya IQ masuk ICU. Oh iya, ICU ne rendah. 1875 kalikan 989 berapa? Hampir oh, enggak ngerti alambat. Iki kecerdasan. Wis oh, pinter. 795 tambah 65 tambah 2 kali 2 berapa? 1.880.000. Kok iso lambe? Lho cerdas. Salah yo. Loh, komputer ki ra apa-apa, sing penting cepet salah nomor loro. Oh ngono. Wah, nek ngono kowe mengandung kecurangan yang masif dan sistematis. Aja manut kuwi sang kuwi. Ora oleh. Aja manut kuwi. Kuwi nek ngitungan ngawur, mula ngawur pripun? Deloken sirahe iki rak wis kaya mawa to kuwi. Muruk buri nganti. Iki budak e. Saiki aku ngerti kowe pancen cerdas sapa sing mengesahkan Pancasila ngerti ra? Mudar ora. Syukur kowe. Syukur kowe. Iki anu iki ilmiah iki ilmiah kowe. Aku dhisik pasrah banget iki. Iki S2. Iki kan hari iki ngomongke Pancasila, nek pancen kowe iki intelek kowe cerdas ICU-mu ape? Iya. Ya. Sing sing mengesahkan Pancasila akhirnya menjadi hari lahir Pancasila kuwi sapa? Waktu. Sederhana pertanyaanku rasa nganggo angka, rasa nganggo angka. Waktu kuwi aku belum lahir. Aku sapa? Yo pertanyaan diulangi. Kalau memang kamu cerdas. Oke.
siapa yang membuat ini Pancasila itu akhirnya ini disahkan? Yang jawabannya ngawur kini tak garis loh bisa. Yang mengesahkan. Mm-hmm. Yang jelas bukan saya, Bu. Ya lanjut, medus saya sih jenisnya menang. Medus perongos. Ayo dus. Ayo siapa sih ngesahkan? Ya orang-orang yang medus sih perongos kalau orang bodoh. Kok gak medus untuk drak? Ayo dus kibas. Sinten nek iso. Ayo tanya-tanya iki justru nek wedhus kok ngene iki godeng kleng apik banget. Oh iya antone ya, jan rada mirip. Ditanya karo Bu Guru. Ayo. Gimana Bu Guru? Apa sing mengesahkan Pancasila? Saiki kan kuwi kan ono 9 panitia kuwi. Ono sing mengesahkan ketuane. Mas Nur Janis, asistennya Pak Idam Samali. Wo, kuwi mbiyen kanca ku SMP. Mas Nur Janis, Pak Janis. Oh, kuwi mbiyen sak bangkuraku nek sing senenge sejarah. Iya. Dia nak gerulangan sejarah nyontoh aku Ben. Wah berarti ni pinter dah. Apa nak berarti bijine? Bijine tadi ada yang nyontoh wong goblok. Oh ya kan kau goblok. Diterangke. Berarti salah kita. Sama sah. Dicowong ya mungkin dia kulong ya Pak. Dokter Rajiman, Dokter Rajiman itu akhirnya tahun 1947 mengesahkan itu dari pidatonya Insinyur Soekarno. Bahwa Pancasila harus mengurat, meresap, mengurat dan mengakar dalam pribadi kita. Luar biasa. Gue asid loro. Gue asid jiwa pilek. Es loro pada es loro. Jadi iki si Aldo es jiwa Douglas kok. Douglas siapa? Douglas pinyolong. SMA. Kowe? Loh, pinter aku namanya SMA. Kowe apa kowe? SD no. SD kok pinter. SMA pirang tahun? 3 tahun. SD? 6 tahun. Oke nanti. Oke SD. Oh suwi kowe. Pinter 6 tahun ya. Ya. Pedus pekok yo. Mas di 6 tahun atau 3 tahun, no pinter di 3 tahun. Saya bangga sing 6 tahun ya. Iya, ayo Mbak Elisa. Ayo Mbak. Kalian nyekar. Yo. Bawang ya. Napa lali janjine kempi Pangkur Semarangan. Sampean iki Mbak Elisa itu luar biasa Pangkur Semarangan. Yo. Wah, monggo diaturake. Mingkar mingku rengmu. Piyayi ratus Jawa asli we gelem nyem nembang Jawa. Iya. Wedhus-wedhus Jawa kok ora gelem nembang. Nang kene wae. Rasa dismaori ndak nyelot jero. Iki sing nek wedhus Jawa ki aku iki gibas iki. Ah wedhus ya ora gibas parang. Gibas ki wedhus sapa kuwi? Jelaske net. Gibas iki biasa. Gigine lepas. Oh, gigine lepas. Ngerti. Berarti palsu untumu Pak saiki. Ciloko. Pak, ayo Pak, ngadeg Pak. Lagi iki lha aku doleke untumu. Untumu palsu. Karena hati-hati. Apa ebe? Apa ebe? Kaya wedhus arep mana? Aku ya wedhus. Wedhus wedo. Nek aku wedhus aku seneng dolan-dolan kandangmu terus. Wah tenan, mbok isoe tak prupot wedhus kaya iki. Lumayan. Lumayan lho iki. Ayo mayite wis 20.000 gelem aku. Ya tenan. Terus tak lajengane Bu Guru nggih, Bu Guru. Aku sekolah. Sahur, sahur. Ha
mak pelendas, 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 pelendas. Blendas, blendus ki apa? Blendas, blendus. Ngaten Bu Guru, blendas, blendus niku sesuatu yang apa dari apa, Duk? Meteor menimbulkan kecepatan, kecepatan apa? Yang sangat luar biasa. Jadi gini loh, Mbak. Oh, biasa. Coba-coba sing. Jadi blendas itu, blendas blendus itu. Jadi kali faktor dari meteor. Meteor. Di situ kan ada Jupiter dan sebagainya. Itu kan turun menimbulkan meteor apa planet Jupiter? Jupiter planet itu tadi meteor itu jatuh ke bumi, itu menimbulkan gravitasi yang sangat luar biasa sehingga menimbulkan cahaya sinar itu yang memantulkan super energi yang sangat luar biasa sehingga saya kan ahlinya ahli, Mbak. Oh, call of the call. Ya. Oh, iya. Jadi pelendas-pelendus itu intinya cepat. Wedos wedok tadi. Wedos wedok hubungannya karo meteor? Iya, itu kalau mungkin makannya seret tadi buang air besarnya pelendas-pelendus. Oh, ngono. Angel kali mau ngarep wedos ngising wae tekan meteor. Aku ra tekan kono malah tak jelaske lho. Lah iya mau ngomong ke wedos ngising kok tekan meteor. Ngising itu nyanyi, sing. Ya, sing. Sing nyanyi. Jadi wedosnya nyanyi. Nyanyi. Singing. Sah. Yang kayak iki lenggah Pak Idam kok aku ra iso matur to, bola-bali tak kandhani. Aja nyebut ngising. Malah dicitrak. Kok sik aku ngandhani bocah kowe? Lah ngene aja nyebut kuwi. Nek neng wong neng Jawa ki badhe wonten wingke. Kan wedhus dudu wong. Betul betul Bu Guru. Tas tas Bu Guru tas. Ya. Wis wis neng ngono kowe melu iki wae. Oh, aku melu kowe pace. Tapi yang nenggo aku ini kima boros. Aku melaku dikira karo ingon-ingone. Moga Mbak Beguru apa? Beguru. Sampai mana? Ngising mau. Saat nyanyi, nyanyi. Ya. Sinupa Sinukarta Mereh Gretarta Bakar janjine ya, Sa. Nggih. Ya, monggo dados, yuk. Oh,
alah. Lha apik, matur sembah nuwun kabeh, njuk wedhus-wedhus kabeh. Dijak pisan e diundang wedhus. Kowe ngerti wedhus apa? Apa? Anak wedhus jenenge apa? Oh, Cempe. Anak Cempe? Ora ono. Ah, ora ngerti silsilah wedhus. Lho, kudu ngerti. Kowe ngerti anak wedhus apa? Ngerti. Apa? Cempe. Anak Cempe. Putu wedhus. Anak-anak. Wedhus. Anak Cempe. Cempe. Cempe di anak jenenge putune wedhus. Ning wedhus. Ah, kowe silsilah wedhus ora ngerti kok. Oh, iya. Kowe kewan kok ya, Ben. Wah, kewan-kewan aku apal. Apal kok? Gajah meninggalkan apa tadi? Gading. Gajah lindel. Gajah lindelik ning ndi? Hutan. Wah, ketok. Aku helikopter kebun binatang. Ah, dienggo tontonan. Ah, ning ndi? Ning mburi panggung kono, Mang. Kok iso? Ah, ning mburi panggung. Aku ora wiro aku. Ah, lagi ndelik. Gajah ndelike ning? Ndelike ning mburi panggung. Kok ora ono? Lagi ndelik. Tak goleki ora ketemu. Gajah sikile piro? 4. Nek pitik? 2. Nek ula? Ora duwe sikil. Ngopo ula ora duwe sikil? Binatang melata. Mah kecerdasan ICU-nya bosok. ICU-nya bosok. Aki yo ICU. Ngopo ula ora duwe sikil? Gajah sikile piro? Oh, 4. Pitik sikile piro? 2. Gajah apa ula? Ula ora duwe sikil. Kenapa ula ora duwe sikil? Ula nek duwe sikil nyokot. Kok iso? Kowe ula liwatke ana sikil. Cet. Sokot mutiar kowe. Oh, ya bos. Kata-katane iki lho, kata-katane sing anu, ulun ra dikeki sikil. Ulun nek dikeki sikil ya nyokot bener kuwi, bener Mas. Bener, Bos. Sip. Heeh. Tak belo, Bos. Mau di museum warisan ta, tak belo. Tikus, tikus sik sikile sapa? Tikus sik sikile loro, Pak. Umi Gimus, bebek sik sikile loro. Donald bebek. Kabeh bebek sikile loro, goblok. Gak iso. Ya bebek sikile loro. Sak wong loro iki jawaban pertanyaan, opo, Bos? Ana pitik jago, pitik babon. Pitik jago karo pitik babon. Sikile pira? 4. 4. Oh, pitik jago loro, babon loro, 4. Tergantung. Kok tergantung? Ah nek pitike jago munggah. Oh, pitike jago bar pitike jago bar tompo rapot to. Munggah. Iya. Kandhane ya. Ya, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Ya. Loro sisan. Loro sisan. Ngene Mbak Tatin. Monggo Mbak Tatin. Wis. Goleki sing gedhem-gedhem iki. Kandhane ya. Iki idolaku lho, Dok. Dhisik ya bojoku semene iki, Ben. Ah terus dhuwure 150, bobote 120. Dadi mlaku kaya SpongeBob. Ya terus kok kaya aja muni SpongeBob. Apa, Bos? Kowe ngece sinden pinggir dhewe kae. Nyuwun sewu lho, Mbak. Padha bojoku, Dok. Heeh. Bojoku kae 150, bobote sedak 5. Heeh. Saka mburi kaya kulkas 2 pintu. Bojoku iki 150, bobote 120, pengen diet. Terus bendino mlaku 6 kilo, 6 kilo, 6 kilo. Terus kurus. Ora iki saiki mbuh tekan ngendi le mlaku ora bali-bali iki. Kuwi bojomu minggat. Oh, ora diet to kuwi. Kon melu kaya bojoku. Ngopo? Melu yoga. Wah, apik kuwi sehat. Apik piye? Melu yoga kok. Oh, yoga rung nyambut gawe. Tenah kere. Heeh. Yoga rung nyambut gawe ya. Heeh. Monggo. Monggo, Mbak. Nggih, kendalu. Nggih, kendalu. Nek mau Bu Guru iki TU, TU. Kok TU? TU apa? Lho nek TU kan pegawai sekolah tadi kan Bu Guru ini TU-nya. Oh. Ngono dadi golek sekolah iki sing sabar kaya aku dhisik, Mbak. Lah pripun? Lho, sekolah sing sabar iki angel lho. Jenengan nek mlebu sekolah SD iki jam piro? Jam 7 to? Jam 7. Nah, aku ora sabar, aku jam 8. Kok jam 8? Takone gurune, Mas Aldo, kok tekone jam 8? Jenengan mboten sabar lek teko mruput to. Oh, sabar. Golek sekolah sing sabar. Ah, aku nek Bu Guru iki sekolah terus aku kecak iki. Ngok mergane apa? Lah iki Bu Guru SDSB. Apa SDSB? Semok depan, semok belakang. Wah, pengen. Ah, penggemare Mbak Tatin. Nggih. Ya. Nggih, kan apa? Nembang apa? Piyai loro. Ya. Wah, ya iki pas banget iki Mbak Tatin lemu, Mas Wis ben lemu. Tonjok lemu. Mbak Ayu lemu, Mas Aldo ya lemu. Wah, besok ndek anak kok bal voli. Mengko terakhir arep tak jodhokke. Junet karo Prastiwi. Saestu nggih, cocok. Cocok nek. Kowe lho kuwi jan malah kaya lombok temumpang tahu kuwi kok. Neng aku mesake Mbak Prastiwi, Bos. Ngapa? Malam pertama mesti opnam. Kok sebab? Oh, raja-raja untune. Ayo, tembange apa? Ya, Mbak. Enten pamundutan, Pak. Apa? Menapa? Gerejakan. Oh iya, dibawani piyai loro. Ya. Monggo. Ayo dikancak, lah mdek meneh wedhus. Iki kula meh pindah mriku, Bos.
Ayo, kowe ngono. Aku main kepengin weruh Aldo joget iki piye. Ampun. Ampun, Bos. Piye? Lho, wingi teng niku panggunge jugruk e. Niki joget iso memolo niki. Mangga, Mbak. Mampiat mai. Banyuwangen suarane gending pelambiangan kulino sing nang sawah biasane. Lah mbok anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Eh, piye ta? Gawan. Lho saking nang sawah kan ado. Iya ya. Iki lho, kabotan. Aku padha karo nang bering arjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolanku. Wah, kaele babalan bali mlebu gawan. Ayo. Nyaram yai noswan toro banyu dibarengke yai loro kulon gunung wetan gunung samudra ya kan gunung wetan segara ya lor bareng meleh mboten rasa. Mbok kula dites kali adoh Mbak Sange wong-wong niku. Ayo dong ngadeg. Oh iya. Pripun cakepane Mbak Sange pengen gunung wetan segara. Yo jiro lu. Gas gunung. Ah segara. Apa? Mboten sakit kaya cah SLB. Teh yo. Itu kono suarane ana anune kok jero. Ayo ngucap gunung tok. Lebih piye? Wetan gunung kulon segara. Lah iya, cengkok. Kowe mau gunung kelepan segara. Segarane dhuwur. Wetan gunung. Tanggor untu. Monggo. Pun lajeng kemawon, wis mampir ben. Lar lan kidul. Alas angka. Moga. Aja tak sangga. Apik yo, Mak. Oh, apik apa? Iki nabe meng ngawur kok. Yo. Cokoe ben kok nginjeni. Sik wi latihan ra teko. Lha to, reme blong. Lali ra di rem, mundur. Blong blong blong. Monggo. Tanah
India. Kumel yaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, ayo wedus-wedus rodoni sih sike. Iya. Argu ngopo, anggu ngeber Banyuwangi. Ya, maga, ya.
matur sembah nuwun gagrak Banyuwangi. Ya. Matur nuwun ya, Mak. Mbak Ayu karo Mbak Tatin wah ngebere wis. Kalau tagih sik jenengan kali Mbak Prastiwi nggih. Jelas. Anji ya. Cinta si para netizen-netizen. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Prastiwi. Ya, Mbak Yu Prastiwi kantun setunggal. Nggih menika Liwung. Ya. Ya, karo Mas Junet. Karo Junet Prastowo. Ini net, tengah yes, pasangan serasi. Serasi. Yeah. Ini artis sama net, artis Jakarta sama net. Ditulungi net, iya. Yeah. Yes. Yes. Ini rabi tenan ono paling anak-anak terwelu paling. Kira ta. Cocok ya, cocok ya bos. Ini cecer net. Oh ras, buah Prastiwi budi. Wih, ngarep Prastiwi. Ngarep mungkin lo. Kira-kira lo kan duet kali Prastiwi. Eh, ini. Eh, matane. Matane. Syukur ora. Langsung jenenge eh matane. Piye nek awake dhewe saiki kletak-kletakan wae. Ya ora. Ah wong janjine kok duet tok. Duet. Dirayu Prastiwi. Dirayu sih. Kayak pasangan nu kae lho, Net. Waktu ku jumpa pertama. Aku rasa tok rayu wis gelem kok. Wah. Rasa dirayu wis gelem. Lagi wong apa anane kok nek cara wayang Antasena kok. Ora kuwi lagi arep betake ngarep rombune endi ya. Dirayu net lihat ah. Iki lho mburine iki lho. Kuwi net mapan brutu net. Brutu. Lihat air mengalir. Ngono kene dirayu net. Ayo net. Ayo kowe iki. Ora kuwagang Junet malah ora kuwagang. Aku berpuisi ya Ben ya. Ketika mentari terbit di ufuk timur. Kedawan esok-esok esok-esok. Ketika mentari esok-esok mentari. Esok-esok ngono wae. Kedawan esok-esok. Esok-esok. Nah. Dan ketika kakiku jatuh terduduk. Hah? Dodo. Jatuh terduduki dodo. Aja dodo-dodo aku ora kuat e. Aja. Dodok, dodok no. Dan kemericik air mengalir di sela-sela bebatuan. Kalen, kalen. Kedawan nih. Berarti dirayu. Ya? Dirayu sempat singkat. Esok-esok dodok neng kalen. Ngising. Wah. Wah, wes. Ane orang-orang ya iki ya dol. Iki termasuk dol sang. Oke, kalau dol sak napa-napane dol. Wah, ra ngono. Ra ngono. Berarti oversize. Ayo, gek nyanyi kok gak tekan iki. Yo, Liwung, Bayu Prasetyo. Ayo, Mbak Liwung. Ayo didampingi. Eh, lho. Mulai nyanyi maksudnya. Oh, sapa nyun sapa? Ya rasa dhewe wae. Iya, ning sing nyanyi kene, wah goblok kowe. Wah! Goblok. Eh, ra dijak iki. Dah. Mbak Sane dionake goblok. Ora apa-apa aku iki termasuk umure sak dhuwurku. Ah, apa punden ya. Mumbian sing stilone arep dilarung ning anu. Ya suwane Mbak Prastiwi niku pas sak angkat oleh gunungan iki lho. Ya ora kok ya. Ya. Di engko dideblingi ora apa-apa nek kowe arep jengkelit. Heeh. Kowe jengkelit barang. Nganggo anu barang to kopral barang to. Wah, ora ngerti aku. Biar lebih apa? Menghayati, menjiwai. Iki biyen main sirkus ya Prastiwi. Mbak Prastiwi. Biyen kan dhuwur. Ah, jluk, jluk mengkeret ya. Sak dhuwure Yayu ya. Ya sewu lho Yu. Wedi nyawur. Kuwi dhisik iki akibat gempa Bantul. Heeh. Begitu isu tsunami omahe kidul mlayu, tekan ndonga lan sikile trepes. Trepes mbudejak. Wah! Aku ya ngomongi ya ngopo. Iya, Mbak. Dadi yuk yuk Liwung dadi yo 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 iya wedhus telu melu joget ya nek lagu joget ayo. Yeah.
kuat tangel lamun. Wanita satu di antara wedhus tiga. Tetep isih ekses kok piye? Ya, ya. Bakoh. Nek aku le seneng ning ngeten iki lho. Hae hae. Lah ning dhuwur malah kaya pramuka. Hae hae. Ayo. Enak. Ayo. Do nafsu ora aku. Wah. Ora nafsu minggir-minggir ki mah jijik iki mau. Ayo, sing mempeng banget wis ben. Sen aku pengen nek ciri iki piye lho. Lagune ono sing 500an ora katokan. Mabure piye babur? Oh, sup tuil. Ambles bumi kowe ya. Ambles bumi. Doroan bumi. Pacake bantere enggak ya antar, Jo. Yo, monggo. Yo. Ngatur ngopo kowe? Syukur. Syukur wis seneni. Seneni kowe. Syukur kowe. Seneni kowe. Ayo, monggo. Sing komandane wis diseneni kok kowe andake. Omone anggota. Wis ora usah dikon kok disantet wae. Yo, monggo. Ngopo, Ben? Eh. Ngopo? Pacake liliput aku. Eh, rada adoh kene anjlok ngenani sikil lara tenan lho iki. Ayo medun, medun, aku ndak tiba. Iya. Eh, godolanan to aku. Adik, jangan nakal ya. Aja godolanan to, Cah. Langsung wae. Ya dora, ya lalang, meriahi godolanan. Sik, adek yo. Kriye. Sabto padhe toratu Ah sing nyanyi mau aku malah tandek. Aku iki gaweanmu ya aku sing nyanyi. Iki yo mboten kuloro nek asli. Ya Allah, bareng ana sabar ya Allah. Piye meneh iki? Eh malah kaya ngunggahke dispenser lho. Masuke meneh. Kurang ajar kono. Lah iki, wis ben lho Mbak Yu, wis ben lho. Wis ben wis pengin tenan kowe. Kandhane. Kok ketoke nafsu banget ta kowe ben? Kriye aku. Kaya piye to? Ning ya wis ben suwe ra dijunjung aku wis. Wah, apik ta ngene. Wah. Iki kata-kata yang menghimbau iki. Kode keras iki, kode keras iki yo berarti. Ayo yo, terus ke yo. Iki yo
Aku kok dadi duwe sinden pekok kaya. Bos, kula mercani jenengan nembe niki. Mbak Pratiwi niki jan total tenan. Mau disuting saka kono dikadoan iki mah kaya luwak anyang-anyang. Sampeyan terlambat. Sardo, sampeyan nek mrisani Mbak Pratiwi lagi sakniki terus. Lah niki fane luar biasa. Wah, kene apa? Di antara sinden-sinden niki fane Pratiwi paling. Lho kok sak denger ki to? Sampeyan nek nonton wayang, nganti ana wong nganggo kaos gambar angel.